Nik. Psst, Nik. Apa toh? Mulai. Mulai apa nih toh lah? Kowe iki ngomong ngerasa berbelit-belit. Cek sore ke lho. Aneh-aneh toh iki. Ngopo emang aku ngopo? Lah kan jaluk toh, ter. Aneh-aneh iki. Larang apa? Aku mancing yo. Arep mancing ya minar balik jam piro? Elah aku lumur paling umur 1 jam uran. Enggak 2 jam. Ya paling suwe 2 jam lah. Ras itu lagi berarti mau. Ora lah. Aku tak mancing sih. Mbok pemanasan sik. Pemanasan sik. Lah ora usah pemanasan lah. Aku tak mancing sih. Yo. Heeh, ya wis lah. Tenan. Ya 1 jam apa 2 jam ya, sing penting ora suwi-suwi balik ora lewat jam 12. Ya ora nguji iki lho jam 8 kok. Tenan aku tak mangkat yo. Wis karepmu lah. Tenan. Ya balik aja bengi-bengi tapi. Ya wis. Aku mangkat. Sing mancing kok yo urung balik to. Jam piro to iki? Jam 1 lewat lho. Mancing karo sapa ya? Kayak mancing ngendi mau kean? Bah, di sana ini apa ora iki engko? Aku lo janji ini 1 jam nek ora 2 jam mau. Kayak iki lho. Jam 1 kan. Astagfirullahaladzim. Mbah, Mbah, aku ora bakal ngapusi bojoku nih, Mbah. Mbah. Aku enggak bakal. Mbah, tenan, Mbah, aku ora ngapusi bojoku meneh, Mbah. Tenan, Mbah, aku ora bakal ngapusi bojoku nih, Mbah. Mbah. Kowe iki apa to? Loh, apa to? Enggak jelas loh. Hah? Iki apa? Loh, kowe to, Nik? Kowe mau janji mancing balik jam piro? Gur 1 jam, 2 jam kae. Jam 1 kae. Ya piye, mau arep balik ning kono kuwi kok. Mbek koncoku ora oleh kok. Lah, nanti entuk Kae ning ngamben. ora jelas kowe iki. Mancing kok gur 1. Ah, boh, turu aku. Ngageti uang begini nih. Jangan tenan lho, kayak manusia kerbau lho.